Kang Mbak Desi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala amma ba'du. Wa qala al-musannifu al-imamu al-alim al-allamatu asy-syaikhu Muhammad ibn Abdurrahman asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi ma'addatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Babu salatil istisqa'i utawi iki ku bab nerangaken salat istisqa nyuwun udan. Ittafaku do sepakat sapa para imam mazhab ala annal istisqa sak temene njaluk udan masnunun niku dipun anjuraken. Tegese ditradisikan udah ada sejak dulu fenomena njaluk udan niku. Sing dadi perkara iku salat ora ngono. Wahtalafu terus beda pendapat sapa para imam madhab. Hal apakah yusannu dipun anjuraken lahu kadue niku istisqa apa salatun salat amla utawa mboten. Njaluk udan tradisine memang ada sejak dulu Rasulullah itu njaluk udan, sahabat ya tahu. Nah masalah iku nganggo salat ora? Apakah juga dianjurkan salat? Faqala monggo ngendika Malikun sapa Imam Malik wa Syafi'i ulan Imam Syafi'i wa Ahmad ulan Imam Ahmad wa sahiba Abi Hanifah lan dua muridnya Imam Abu Hanifah. Ngendikane Abu Hanifah dhewe gak murid loro. Nggih itu sanu dipun anjuraken apa salat jamaatan ing dalam atau hali jamaah atau kelawan salat jamaah. Jadi jamaah salat istisqa. Wa qala lan ngendika Abu Hanifah sapa Imam Abu Hanifah latusan mboten dipun anjuraken as-shalatu apa salat bal balik yakhruju medal al imamu sapa imam pemimpin kaum itu wa yad'u lan donga wis ngono wae. Fa in shalla moko lamun salat annasu sapa menungso wihdanan hale dhewe-dhewe jaza moko wenang tak apa-apa dhewe-dhewe. Waktalafalan beda pendapat man sapa wong maksude imam madhab salah satu imam madhab boten jelas niki. Ro'a kang ningali sapa man annalaha maksude imam nggih man niku imam madhab kang ningali sapa man annalaha ing sak temene laha iku kaduwe salat istisqa maksude kaduwe istisqae kudune niku. Salatan utawi salat fi sifatiha ing dalem sifate. Maksudnya orang imam madhab yang menyatakan bahwa istisqa itu ada salatnya. Nah itu beda pendapat dalam soal sifatnya, kaifiyahnya salatnya. Faqala moko ngendika Asy-Syafi'i sapa Imam Syafi'i wa Ahmadulan Imam Ahmad, salat ini ku mithlu salatil idi iku kaya dene salat Id. Wa yajharulan bangetaken sapa imame bil qiraati kelawan wacaan surah Fatihah lan surate. Wa qala lan ngendika Malikun sapa Imam Malik sifatuha utawi sifate salat istisqa rakaatane niku 2 rakaat kasa iris sholawati kaya dene salat-salat liyane. Wa yajharulan mbangetaken sapa wong sapa imame mestine bil qiraati kelawan wacaan Fatihah lan surate. Nek bae. Terus kalian nganggo klambi api-api. Kowe kok nek ndak diperdebatno ning kene salik wis anu lah terlalu rinci menisare. Karo kodhok-kodhoke ditokne. Yo, kathok-kathok elek dienggo. Faslun tawi iki satu fasal wa hal yusannu lahu khutbatun beda pendapat. Lan apakah yusannu dipun anjuraken lahu kadwe istisqa khutbatun apa khutbah? Usune khutbah. Kala ngendika Malikun sapa Imam Malik wa Syafi'i lan Imam Syafi'i wa Ahmad lan Imam Ahmad fir riwayatil mukhtarating dalam riwayat ingkang dipun pilih inda ashabihi miturut pira-pira sahabate Imam Ahmad. Maksudnya muridé tusannu dipun anjuraken apa khutbah wa takunu lan ana ba'da sholati iku sak sampune
salat khutbatani apa dua khutbah. Jadi khutbah niku dipun anjuraken setelah salat ada dua khutbah. Khutbahnya dianjurkan model khutbahnya 2 kali setelah salat. Alal masyhuri mitulul qaul ingkang masyhur. Wa yaftatihuhuma bil istighfari kat takbiri fil aid. Lan ngawiti buka sapa sing khatib niku wau huma teng 2 khutbah niku bil istighfari kelawan istighfar. Posisine istighfar niku kat takbiri kaya dene maca Allahu Akbar fil idi ing dalem salat Id. Dadi nek salat Id niku takbir, nek salat istisqa istighfar. Wa qala lan ngendika Abu Hanifah sapa Imam Abu Hanifah wa Ahmadulan Imam Ahmad fil riwayati ing dalem riwayat al-mansus ingkang dipun tetepaken alaiha apa ing atase al. Dalam riwayat yang ditetapkan Abu Hanifah kalih Imam Ahmad ngendika la yaktubu mboten usah khutbah sapa imame laha kangge salat istisqa niku. Wa inna malan angin pestine hiya utawi isine khutbah niku doaun was diufarun. Isine gur loro niku gak usah ngandani. Padha-padha apes e ngandani padha-padha apes. Yo. Iya. Wis karek ndonga lan istighfar ngono wae. Terakhir pasal nomor 3 faslun tawi iki satu pasal wa yustahab bulan dipun anjuraken tahwilur ridai apa nguwai apa ngubah Mas. Ngubah iki lho ngene. Iya. Ya wis sing asale ning ya malik sing asale teng-tengen dideleh teng kiwa ngeten. Apa ngubah selendang nek ridai. Kene apa serban Mas? Serah wis. Ya kuwi lah anduk-anduk kena ngono wis. Fil khutbati saniyati ing dalem khutbah ingkang kaping kalih lil imami kangge imal makmumi lan kangge makmum. Nek makmume ya nganggo anduk utawa apa lah illa kejaba indah Abi Hanifah. Kecuali menurut Abi Hanifah niku mboten yustahab. Paling cocok apa? Cocok gak ngono gak. Alasane fa innahu krana sak temene Abu Hanifah kala niku ngendika sapa Imam Abu Hanifah la yustahabbu mboten dipun anjuraken apa tahwilur rida. Jane nggih wonten bentene apa bentene la yusannu karo la yustahabbu jane nggih enten. Mungkin levelnya ya kalau yustahab itu ada unsur cintanya disenengi. Nek yusannu namung dianjurkan ngoten mawon. Mungkin dugaannya. Wa qala lan ngendika Abu Yusuf sapa Imam Abu Yusuf yusra'u dipun syariataken apa tahwilur rida lil imami tok lil imami kadhe imam dunal makmumin sanes makmum sanes kangge makmum imam tok mawon kok sampai malik-malik pisan makmume ape nyapo ya ngono iya wa tafakulan sepakat sapa para imam mazhab ala annahum ing atase sak temene tiang-tiang sing nderek salat istisqa niku iku ilam yusqau lamun mboten dipun udani. Lah niki kula sing seneng. Lamun mboten dipun udani sapa wong-wong niku wau. Kudune Mas, diudani dhewe kan? Lamun mboten diudani. Diwenehi udan kok coba udani. Lho lah iya. Iya ya ngono maksudnya ngono. Lamun mboten diudani. Lho diwenehi udan sapa wong-wong niku sing salat niku mau mardut kabeh kakean proposal iku fil yaumil awwali ing dalam hari pertama aduh moko balik sapa wong-wong di hari keduanya sanian ping lorone hari ping lorone wasalitan atau adu audan sanian ngoten nggih saged balik kang kaping pindho ambaran ping pindho wasalitan ping telu terus wis salat ngono terus sampai udan. Nek udan dari dhewe iku mang bener wae. Wa ajma'u barang sampai ping 3 dilalah gerwojok Mas. Udane Mas. Rok sampai banjir. Lah iki wa ajma'u lan sepakat sapa para imam mazhab berijma sapa para imam mazhab ala annahu ing atase sak temene tiang sing njaluk udan niku wau iku idza tadarraru arek kalane dadi bahaya ngerasa kena bahaya sapa wong-wong niku bikasratil matori kelawan akeh udan fa inna sunnata moko sak temene sunnahe iku ayas alu yen to njaluk sapa wong-wong Allah teng Gusti Allah rafahu ing ngangkat udan
ngrepoti. Ternyata pengirane jejak. Wih, ini njaluk udan. Paling tak udan iku. Tenanan jare kaken. Kon niku yo apa sih kabeh? Njaluk. Nah iku jare Imam Madzhab iku oleh lah. Sunaya njaluk lah. Nek kaken udan njaluk neh. Apa terus? Njaluke jenenge apa? Nek njaluk Dungo udan. biasa ta, Pak? Lho, Sampun Gusti. Sampun cek Dongo sarang lho dadi. hah? Nyarang. Iya. Nyarang udan terus. Piye anune carane? Lho salate Pak. padha. Loh. Nek nyarang udan iki gampang. Dong sing angel ki nekane kok ngengkel. Wong-wong ngomsi sosok ampuh ning kene iki saiki. Piye? Ojo udan sik to, kono ulan-ulan sik kono. Nggonku lurung mari lek tandang ngono iki. Oh, Dipindah ya ngono iki. Ngono tok pindah. Iya, Pak. Weh, teman cok he. Wong Jawa kan wis kenal karo udan iki, Pak. Sing gak kenal iki sing angel ndek nyeluke lek mindah-mindah no gampang. Oh, mindah-mindah ngono ya. Nyeluke sing ra iso, mon nek medhu kono rene-rene ngono yo gak iso. Heeh. Wong kene. Wis ruwet iki. Pun Kitabul Janaizi wallahu a'lam bissawab. Sirul Fatihah. Maghdubi alaihim waladdallin. Amin.